Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita melanjutkan mutolaah kitab Fathul Qorib dengan makna pesantren bahasa Jawa. Kita memulai kitab Toharoh. Sudah masuk ke kitab Toharoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi sa'iri salafis solihina fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamit toharati ay hadza kitabu ahkamit toharati. Utawi iki iku kitab kang mertelakan pira-pira hukume toharoh. Wal kitabu utawi kitab lughatan ing dalam makna bahasa iku masdarun masdar bimakna domi kelawan nganggo maknane kumpul, wal jam'i lan tegese kumpul. Wal kitabu utawi kitab lughatan ing dalam makna bahasa iku masdarun masdar bimakna domi kelawan nganggo maknane kumpul, wal jam'i lan tegese kumpul. Wastilahan lan utawi kitab ing dalam makna istilah iku ismun jeneng li jinsin kadueh jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Wastilahan utawi makna kitab ing dalam makna istilah iku ismun jeneng li jinsin kadueh jenis minal ahkami saking pira-pira hukum. Jadi kitab secara bahasa itu maknanya kumpul. Secara istilah kitab itu adalah nama bagi jenis dari beberapa hukum. Nama bagi jenis hukum. Misalkan membahas toharo berarti kitabu ahkamit toharo. Membahas sholat berarti nama bagi jenis hukum sholat. Kitabu ahkamis sholah, kitabu ahkamis zakat, kitabu ahkamis siyam, kitabu ahkamil haji, kitabu ahkamil buyu'i, dan lain-lain. Amal babu anapun utai bab jabe amma fasmun mongko iku jeneng linau'in kaduweh werna mimma saking perkara semada kholakang manjing apa ma tahta zalikal jinsi ing dalam ngisore menika jenis. Amal babu anapun utai bab jabe amma fasmun mongko iku jeneng sebuah nama linau'in kaduweh macem werna linaun kadueh warna mimma saking perkara semada kholakang masuk semada kholakang manjing apa ma tahta dzadikal jinsi ing dalam ngisore menika jenis. Sedangkan bab itu adalah nama bagi macam yang ada di bawah jenis tersebut. Misalkan kita butuh haroh, ada bab wudu, ada bab tayamum, dan lain-lain ya. Jadi kitab toharoh babnya bab wudu, bab istinja, bab tayamum, dan lain-lain. Wa toharatu bi fathit ta'i. Wa toharatu utai maknane toharoh bi fathit ta'i kelawan den fathah huruf tone toharoh lughatan ing dalam makna bahasa iku an-nadzafatu bersih. Wa toharatu utai makna toharoh bi fathit ta'i kelawan nganggo makna kelawan den patah huruf tokne toharo lughatan ing dalam cara bahasa iku an-nadzafatu bersih. Wa amma syar'alan anapun utawi toharoh ing dalam makna syara' atau istilah jabe amma iku fafiha mongko iku ing dalam toharoh makna syar'an tafasiru utawi andeni piro-piro pentafsiran sifatnya tafasiru kasirotun kang akeh. Wa amma syar'alan anapun toharoh ing dalam mano syara iku jabe amma iku fafiha mongko iku tetep ing dalam toharoh makna syar'an tafasiru utawi ono penafsiran utawi ono piro-piro penafsiran sifatnya tafasir kasirotun kang akeh. Toharo secara bahasa itu bersuci atau bersih. Dan secara syara menurut istilah toharo itu banyak sekali penafsirannya, banyak sekali macam-macam definisinya. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utai pengendikane fuqaha. Minha iku setengah saking tafasir qauluhum utai pengendikane fuqaha rupane qauluhum utai toharo iku fi'lu matus tabahu bihi as-sholatu.
Utai toharoh mana syara iku fi lumang lakoni perkara sematus tabahu kang den wenaaken bihi kelawan nglakoni ma apa sing den wenaaken as-sholatu nglakoni salat. Utai toharoh iku fi lumang lakoni perkara sema tustabahu kang den wenangaken bihi kelawan nglakoni ma apa sing den wenaaken as-sholatu salat. Toharoh menurut salah satu penafsiran adalah melakukan sesuatu yang ketika melakukan sesuatu tersebut diperbolehkan sholat. Berarti misalkan aimin wuduin, maksudnya dari wudu, melakukan wudu, yang wudu itu bisa menyebabkan diperbolehkan sholat. Itu namanya toharoh. Aimin wuduin berarti wudu termasuk toharoh. Awal ghuslin dan hadus juga termasuk toharoh. Aimin wuduin tegese saking wudu wa ghuslin lan adus wa tayamumin lan tayamum wa izalatin najasatin lan ngilangi najis. Ya, jadi wudu, mandi, tayamum, menghilangkan najis itu termasuk bagian dari toharoh. Karena melakukan wudu, mandi, tayamum, izalatin najas itu termasuk sesuatu yang nanti bisa memperbolehkan melakukan sholat. Wa amat tuharatu anapun utawi tuharoh bidomi kelawan den domah tone tuharoh jabe amma fasmun iku jeneng libaqiyatil ma'i kadueh kekerine air, sisa air. Amat tuharatu anapun utai tuharoh bidomi kelawan den domah huruf tone tuharoh jabe amma fasmun mongko iku jeneng libaqiyatil ma'i kaduwe sisa air. Kalau tuharoh toknya di domah, maka itu nama bagi sisa air atau bekas air bersuci. Walamma kana lan dalam sumangsane ono opo alma'u banyu iku alatan dadi alat litoharoti kaduwe sesuci. Walamma kana ing dalam sumangsane ono opo alma'u banyu iku alatan dadi alat litoharoti kaduwe sesuci, maka jabel lama istadroda mongko nusuli gunem melanjutkan pembicaraan siapa al-musannifu Mbah Musannif li anwa ilmiyahi maring pira-pira warnane banyu. Walam makana indam semasane ono opo alma'u banyu iku alatan dadi alat ditoharoti kadue sesuci. Jabel lama istadroda mongko nusuli genem utawa melanjutkan pembahasan siapa al-musannifu Mbah Musannif li anwa ilmiyahi maring pira-pira warnane banyu faqala mongko ngendika sapa Mbah Musannif almiyahu allati yajuzu ayyasihu atadhiru biha sab'un. Almiyahu, ketika air itu menjadi alat bersuci, maka musannif melanjutkan pembahasan terhadap macam-macam air terlebih dahulu. Almiyahu tai piro-piro banyu alati yaitu miyah silah alati ya jusu kang wenang ayasihu maksudnya kang sah apa atadhiru sesuci biha kelawan miyah iku sab'u miyahin ana pitu piro-piro banyu. Ini gandeng ya, sabhu miyahin ana pitu pira-pira banyu. Almiyahu ta pira-pira banyu alati miyah silah alati ya jusu kang wenang ayasihu maksudnya kang sah apa sing sah atadhiru sesuci biha kelawan biha kelawan miyah iku sab'u miyahin pitu pira-pira banyu. Ada 7 air yang bisa langsung untuk bersuci ya, langsung bisa untuk berwudu. Kalau sudah 7 ini sudah tercampur maka nanti berubah berbeda lagi. Tapi kalau ini masih murni, 7 ini masih murni, masih langsung bisa untuk bersuci. Rupanya 7 air ma'us samai sewiji banyu langit. Ma'us samai sewiji banyu langit ayin nazilu tegese banyu kang temurun minha saking langit. Wahwa utai an-nazilu minha iku al-mataru banyu udan. Yang pertama air hujan. Air hujan itu langsung bisa untuk bersuci. Ya, asal belum kecampur dengan apa-apa. Wa ma'ul bahri lan kaping pindone banyu segara. Ail milhu tegese banyu asin. Banyu asin, banyu segara juga langsung bisa untuk wudhu asal belum berubah ya, belum tercampur sesuatu air segaranya. Wa ma'un nahri lan kaping telune banyu sungai. Ail khulwu tegese banyu tawar.
Wa ma'un nahri lan banyu sungai ail khulwud tegese banyu tawar. Air sungai, air kali langsung bisa untuk bersuci ya, asal belum berubah. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul aini. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul aini lan kaping limane banyu sumburan, banyu pegunungan. Wa ma'ul aini lan banyu sumburan, banyu pegunungan. Wa ma'ul salji lan banyu salju. Wa ma'ul barodi lan banyu embun, banyu salju. Salju itu kalau dari atas cair, kalau sampai bawah padat salju. Kalau embun berbeda, kalau dari atas padat sampai ke bawah sudah cair, ini namanya air embun. 7 air ini semua bisa langsung digunakan untuk bersuci asal belum berubah, asal belum tercampur dengan sesuatu yang bisa menyebabkan berubah. Wa yajma'u lan ngumpulaken hadhihi sab'ata ing iki pitu banyu apa sing ngumpulaken kauluka pengucap sira. Wa yajma'u lan ngumpulaken hadhihi sab'ata ing iki pitu banyu apa kauluka pengucap sira rupane kulwa manazala minas samai au naba'a minal ardi. Ma sewiji perkara sema nazal ma sesuatu ma perkara sema nazala kang temurun apa ma minas samai sanging pira-pira langit, minas samai saking langit, au naba atau utawa cukul muncul minal ardi saking bumi ala ayi sifatin ing atase endi sifatin kana kang ono apa ayu sifah iku min asli khilqati saking asal kedadiane. Ma perkara sileman nazala kang temurun apa ma minas samai saking langit au naba atau cukul muncul minal ardi saking bumi ala ayu sifatin ing atase endi sifatin kana kang ono apa ayu sifatin iku min aslil khilqati saking asal kedadiane. Jadi 7 air yang disebutkan tadi itu sebenarnya berasal dari 2, dari langit dan dari bumi. Yang dari langit ya berarti air hujan, air salju, air embun ya. Itu dari langit. Yang dari bumi ya air segara, air laut, air sumberan, air sungai, itu dari bumi ya. Sebenarnya 7 itu berasal dari 2, dari langit, dari bumi dengan masing-masing penciptaannya atau jalan keluarnya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah kita sampai sini dulu dan kita lanjutkan di pembahasan yang selanjutnya di video yang selanjutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.